Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nuhun Bapak Kepala Sekolah ingkang dihormatan, tamu undangan Bapak Ibu guru saha karyawan ingkang kula hormati serta rencang-rencang ingkang kula tresnani. Puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kang Maha Asih lan shalawat serta salam maring Nabi kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholli alaihi. Kula minangka wakil saking siswa kelas 9 ngaturaken pinuwun ingkang kathah saking Bapak Ibu guru sedaya. Panjenengan sampun bimbing, didik lan maringi ilmu kang manfaat sehingga bisa rampungaken kewajiban kita langsung kawruh ing sekolahan. Mugi-mugi Bapak lan Ibu guru pikantuk pahala ingkang kathah saking Allah Subhanahu wa taala. Kula serta rencang-rencang ngaturaken pangapunten ingkang kathah amarga asring dumateng Bapak lan Ibu guru duka lan kecewa. Dumateng Bapak lan Ibu guru kula ndedonga mugi tansah panaringipun mugi tansah pinaringan rahmat lan barokahing Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sekap semanten atur kula menawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.